barang niku tambah apa tambah gede ganjarane al ajru biqadrit taab. Ganjaran niku tergantung kadar pegele. Mangkane tiyang uripe tambah soro niku ganjarane tambah gede. Nggih. Halo. Nggih. Tiyang niku uripe tambah soro ganjarane tambah gede. Jenengan milih ganjaran gede napa ganjaran titik? Milih urip soro napa urip enak? Lo ya, milih urip enak tapi ganjaran wis jenengan wis enak tok. Nggih ngoten iki angel. Nggih ngoten iki enak ganjarane gede niku nggih. Nyambut gaene gampil mergo ndonga bareng-bareng dikabulaken kali Gusti Allah. Mantun ngoten tenguk-tenguk teng musala wakaf Ansar Ganjaran nggih. Nggih. Mumpun ngaji nggih Ansar ilmu Ansar Ganjaran iktikaf. Mugi-mugi ingkang nguataken ngaji niki ekonomine ditambah dikuataken kali Allah. Amin Allahumma. Sing ngaji cek seneng. Mosok urip pisan disumpek-sumpek. Nggih. Urip pisan ayo diseneng. Seneng damel ibadah dateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wa in tukfu lan lamun nyamarna sir kabe ma fi sudurikum au tubdu ya'lamullah. Nek sampean nyengitno ibadah sampean utawa mboten sampean sengitno, tetep Gusti Allah Maha Pir Perso. Tapi nek ketok-ketok rawan mboten ikhlas. Mangkane kita singetaken berusaha yok napa sekirane tiyang mboten semrawut. Tapi nek wajib kudu diketokaken. Halo. Ibadah sunnah niku singitan. Mangkane sing sae qobliya kali ba'diya niku tenggriya. Nggih. Napa? Teng langgar ya mboten napa-napa. Tapi nek jenengan bakdia niku teng griya alamat mboten bakal ayas. Kaet mantuk kemin koblia jare sing wedok. Ya iki lho. Sing cilik njaluk gawekno susu. Gawe susu wis males marung-marung. Wis tengok-tengok. Nggih. Wis kadung nyoplok. Wis aras. Ngimpun teng langgar mboten napa-napa. Engkin mawon sembayang duha tahajude teng griya. Ampun ngantos griya niku koyok bubu. Mending kuburan nek kemis digawe darusan Yasin kali. Omahan mboten belas. Koyang dombretok. Anake senengane musik dangdut ngoeten. Ngene sing sijine ngetene la ilaha illallah la ilaha niku mboten tege. TikTok kan dene iki. Niku beda, mungkin beda nggih. Terus tiyang niku nek ampun takwa dateng Gusti Allah insyaallah semangat ibadah terus. Amin Allahumma amin. Nek ampun semerap ilmu ni ikhlas gampang singitan. Mangane kadang niku wonten wali-wali sing singitan. Istilahnya napa khumul napa khumul mangkane nek tiyang singitan niku kemulan basa Arabe wali-wali sing boten purun terkenal niku khumul nek wali mah dikengken teng ngarep boten teng ngriki mawon jenengane gumbul wong-wong biasa niku nggih ngoten wonten adike Mbah Maimun niku namine Mbah Ma'ruf Kiai Haji Ma'ruf Zubair sing kula eloki teng dalem niku. Niku nek diundang wali mana mboten purun dijajarno kiai-kiai teng arep kursi-kursi mboten purun. Ditengwarit-tarik kali ton, mboten-mboten. Pon-pon ngriki mawon. Dados senengane gembul wong-wong niku ora ndemuilu teng mburi. Tiang sing mboten semerap seludar-seludur. Kiai. Nggih mboten serbane gawat dhe mboten kuplan biasa. Kuplan ireng, klambine biasa sareng. Mburi. Weco, tentu setiang sing mboten dikenal niku weco. Nggih.
Tapi nek tiyang niku pun dikenal wong akeh niku angel kabeh. Tunggale wis kadung dadi ustad niku lho angel. Kula niku badhe numpak peda motor banter iku lho isin. Ngebut. Kiai ning ngebut. Dadi niku kaya-kaya wis disimak tiyang kadhe. Dadi barang-barang sing mboten apik niku badhe nglakoni boleh i. Isine gara-gara sinten? Lho gara-gara wong pulihan, mboten gara-gara Gusti. Tapi nek dados tiyang sing mboten terkenal niku wecok. Wis enak ngoten mawon. Krana Gusti Allah. Pun siang napa dereng? Kul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubdu ya'lamullah. Dados tiyang-tiyang niku nek ampun enggak ada ilmu ikhlas. Niku senengane singitan. Kados adike Mbah Maimun. Niku Mbah Ma'ruf singitan. Niku nek ampun mantun mucal dados medale ndugi kamar niku. Niku nek mulang mawon. Medale ndugi griya niku nek mucal, mucal teng MGS niku nembe medal. Mucal Fathul Muin nembe medal. Sak mantune niku teng kamar tok. Kadang niku cara tiyang niku. Bu. Jenengan teng kamar terus bosen apa bosen? Bosen. Minggu-minggu arek-arek prai sekolah gak dijak nang gading jalan-jalan. Kadang sing wedok oleh ngerayu. Wis ta ya gak duwe-duwit gak apa-apa jalan-jalan ae. Ono bakul kates ngelek itu. Sing lanang. Jalan-jalan tok lho. Ngoten sumpek. Tapi nek tiang-tiang niku sing pun kenal dateng Gusti Allah. Niku sing digoleki ridane Gusti Allah. Dadi masih teng jero kamar niku napa? Bayok-bayok berdua kali Gusti Allah. Gusti Allah niku nyenengno masih teng jero kamar mboten sumpek. Damel ibadah-ibadah niku. Tonggone mboten semerap, kancane mboten semerap, ternyata derajati tambah dhuwur. Mergo sing diilingi selalu Gusti Allah. Tapi nek gembul tiyang terus, nggih, gembul tiyang terus. Cangkruk ngriko setengah jam, bakas nopo? Halo. Setengah jam. Gosip. Gosip niku ganjaran apa ganjaran? Loh kok dosa? Ganjaran apa ganjaran? Dosa ya. Pelanggaran. Tapi ganjaran entek. Mungkin terus mungkin nak gembul kanca ngriko, enggak ada kepingin. Iku mari tuku ngene, mari tuku ngene, tuku ngene. Kepingin ngene. Sumpah. Dadi tiyang niku semakin singitan, semakin tenang hati hati. Saged syukur dan wis alhamdulillah. Iki eco. Tadi mangkane besok nggih, besok suatu saat kita niki kudu ngalami ilmu sing kaya ngeten. Wis gak seneng metu, senengane teng kamar berduaan kali Gusti Allah. Mengke nek ampun sepuh nggih. Lah nasehat niki sik enem nggih. Sik enem nggih butuh golek dagangan, mlaku-mlaku karo wiritan, ider. Niki nggih ganjarane ngene iku. Tapi besok nek ampun wis wayahe ide bali kali Gusti Allah, ayo belajar seneng kali Gusti Allah, berduaan kali Gusti Allah. Niki besok pun wayahe napa dereng? Karepe nggih sik suwe nggih. Karepe nggih sik suwe. Qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubdu ya'lamullah. Oh niki hadise dawa niki. Pun ngaji tanggung-tanggung niku belenger nggih. Pun terus intine niku ono apa? Kita niki sing kita lampahi sedanten nggih. Sing dugi dateng Gusti Allah mboten yatrone kita nggih. Kados yatra sing jenengan sumbangaken damel masjid langgar sedanten niku nggih teng donya. Tapi dinilai kali Gusti Allah kadar kekuatane jenengan ngempet hawa nafsu ngeculno ya yatra krana Gusti
Allah. Niki sing ditingali kali Gusti Allah. Kadar kesungguhan kita dalam ngamalaken agamane Gusti Allah. Terus Gusti Allah niku mau pirsa senajan jenengan darusan teng jero kamar mboten enten sing semerap, ampun kuatir tetep dilikuri kali Gusti Allah. Tetep diitung diopeni kali Gusti Allah. Niki namine ikhlas napa krana Gusti Allah. Mugi-mugi ingkang sakit enggal diparingi sehat. Mugi-mugi kita digampilaken sedanten urusanipun kali Allah. Amin Allahumma. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi ala kulli hal. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sulthanik. Allahumma shalli shalatan kamilatan wa sallim salaman daiman ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu min qad wa tanfarju min kurub wa tadhibu al-hawaij dunal burugal. وحسن الخاتم ويستسغ الأمام وجل كريم ولا أجزم في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك يا الله kita mau salawat kagem kanjeng Nabi Muhammad ya Allah jenengan sampun dawuh ya Allah pilih kita mau salawat ya Allah jenengan bakal maringi kita sedoso rahmat kewelasan panjenengan ya Allah. Ya Allah ganti barokah pun sholawat ya Allah. Kita nyuwun jenengan welasi kita ya Allah. Jenengan udari sedanten kesulitan kita ya Allah. Jenengan kabulaken hajat-hajat kita ya Allah. Jenengan warasaken ya Allah penyakit-penyakit kita ya Allah. Jenengan tambah keimanan kita ya Allah. Jenengan semangataken kita ibadah ya Allah. Kersane kita mboten termasuk tiang-tiang ingkang rugi ya Allah. Jenengan paringi ya Allah kita rezeki ingkang kata halal barokah ya Allah. Allahumma asli syababana wa syababal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat ya Allah. Jenengan toto pemuda-pemudi kita ya Allah, anak putu kita ya Allah. Jenengan bimbing ya Allah kersani faham ilmu agama ya Allah. Jenengan fahamakan agama Islam ya Allah. Jenengan fahamakan Al-Quran ya Allah. Jenengan fahamakan dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad ya Allah. Kersani anak putu kita niki ya Allah selamat dunia akhirat ya Allah. Allahumma inna nas'aluka rizqan katsiran halalan thayyiban mubarakan fi nasta'in bil afiyah. Ya Allah kita niki tesih teng donya Gusti, kita mboten gadah kekuatan napa-napa ya Allah. Namun jenengan ingkang maha sugih, namun jenengan ingkang maha kuasa ya Allah. Jenengan sawang kita Gusti, jenengan welasi kita ya Allah. Jenengan openi kita ya Allah, jenengan paringi kita rezeki ingkang kathah halal barokah ya Allah. Kersane kenging damel sang ibadah ya Allah. Damel ngopeni anak bojo kita ya Allah. Damel nyenengaken tiyang sepuh kita ya Allah. Damel nulung derek kalian tanggi ya Allah. Ya Allah jenengan paringi kekuatan kita ya Allah. Damel ibadah ya Allah. Allahumma shfi mardana wa mardal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Ya Allah jenengan paringi sehat ya Allah keluarga kita ingkang tasih sakit ya Allah. Jenengan paringi sehat ya Allah, sehat lahir batin ya Allah. Kersane sakit ibadah datang panjenengan ya Allah. Jenengan tambah umur kita ya Allah. Kersane sakit tambah pahala kita ya Allah. Tambah semangat ibadah kita ya Allah. Allahumma ya muallima Ibrahim alimna wa ya mufahima Sulaiman fahimna. Allahumma akhtim lana bi khatimati sa'adah waj'alna min alladhina sama'u wa nabusna ziyadah bi jayi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi syafa'ah wa alihi wa sahbihi ziyadah. Allahumma akhtim lana bi kamalil iman. Allahumma akhtim lana bi kamalil iman. Allahumma akhtim lana bi kamalil iman. Ya Allah jenengan kenalaken ati kita ya Allah datang panjenengan ya Allah. Kersane tambah cinta kita datang panjenengan ya Allah. Allahumma ya Allah sedanten menungso bakal wangsul datang panjenengan ya Allah. Mbok menawi jenengan pundhut nyawa kita ya Allah. Jenengan paringi kita ya Allah kesempurnaan iman ya Allah. Kesempurnaan iman ya Allah. Kersane kita sakit matur asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kersane kita sedanten husnul khatimah ya Allah. Sakit kepanggi para nabi, para rasul, para wali datang suarga ya Allah.
sakit kepanggil panjenengan ya Allah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah rabbil alamin. Al Fatiha. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kirang langkungnya nyunaki mahmudan ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.